Halo Rek, assalamualaikum. Lah, isu-isu wis bingung ya. Iya, bingung saka endi sik sing kabeh tak tandangi. Iki rasane akeh banget. Durung-durung wis mager dhisik lho Rek. Ngene lho, anjane aku wis suwi ya gak srek karo totoan sing koyo ngene iki. Barang-barang nang etalase iki kecampur dadi siji. Nek polahe kabeh wis ana bungkuse dhewe-dhewe. Tapi aku wedi nek engko tepung-tepung iki malah wangi lah, piye jalek wangi. Jane yo engko akhirnya tetep tepungnya tak delek etalase. Soale lek misale didelen nang ngerak dibolongi karo cecek, akhirnya tepung-tepung iki kudu diselamatkan. Dadi pinginku iki rata sabun sak ret, tepung sak ret, kopi sak ret, ngono lho Rek. Makanan karo makanan, sabun-sabun ya karo sabun-sabun, tapi tetep nang satu etalase. Soale panggene gak ono maneh. Ngetokno barang sakmene sithike ae lho wis kesel gebrodos awakku. Mangkane wong kakean pola sing diubah barang. Golek kerjaan ae Rek ya. Jane warungku iki yo lumayan ombo Rek, iso ndeleh barang nang endi ae, tapi yo iku mau aku kuwatir opo semut. Sing pertama semut memang, tapi sing ping pindhone cecek. Wis to yo. Kewan loro iku senengane mbolongi barang-barangku. Dadi sing jenenge tepung, gula iku wis kaping-kaping Rek tak pindah-pindah. Engko tak pindah rene, pindah rono. Awale gak dikerubungi semut, tapi akhirnya yo teko pisan semut karo ceceke wis paham yo nang endi tempat. Ini nang videoku sebelumnya sing beras dikerubung semut iku wis akeh sing komen. Coba Mbak tukokno racun iki, racun iku saking ae sampai saiki aku sik gorong tuku. Sik gak kober Rek sing kapene tuku, padahal yo karek online iso lho yo jane. Awakmu percaya gak Rek, aku kape mindai barang-barang iki sik mikir 2 dino lho. Tenan iki soale iki bingung. Iki enake delen ndi yo? Iki enake delen ndi? Soale lek gak dipikir dhisik wedine yo wis barang-barange ditokno kabeh lah kita bingung. Iki delen ndi? Malah gak sida toto-toto malah kemlekrah barang ngene ndi. Aku yakin iki pasti awakmu sing seneng ndelok video iki bosen bendinane toto-toto ae. Aku dhewe ya bosen, tapi untungnya ya usaha dhewe dan ya lek iki tek wong wis tak tinggal karo aku.